pustaka. Kula tetep wonten putra rekor patakwen praraja mugi dadosaken jimat daging kanuwana. Muga-muga sangga niki ngejaba iku sangga kula nuwun dawuh timbalan Kanjeng Rama. Aduh, apa boyo kang dadi gugu ya sira nalika sira tinimbalan sone Abiyantara kula sangga niki Kanjeng Rama. Keluhuran dawuh timbalanipun Kanjeng Diwaji kang sakanggo wanger ingkang kala pundi semawon kejodipun manapa kados sinapel gelang lepat upamya putra Patuko kula sempat biaringilan boten sumerep dateng gelap kemapilipun manapa kados panjang putra cuma waktu sira kumolasa Kanjeng Rama upamya pambegan sanombo pinanjewata semajan alun-alun keterak maruta gengit putir paruh mendung kalian maras Kanjeng Rama. Oh lah yen sira duwe pinemono iku ora duwe rasa diri adri amarga sira tinimbalan sone Abiyantara ngono iki Kanjeng Rama ingkang menika misonipun putra Patuko Dewan Abiyantara mboten namung badhe tadah pasuryan badhe kacunjang semoga ngantos katiga semoga jangga mboten grantes angkutin pangkane pinara sangsara. Lho kok kaya ngono iki. Awit misonipun putra Patuko Dewan Abiyantara kang kagungan purba sumedang desa kula menika Kanjeng Rama. Oh ngono. Sangga kula nyuwun timbalan Kanjeng Diwaji. Aja kadukuane kejeron anggonmu mumus. Senajan to pun Rama darbe wemenang lan ora bakal tumindak ingkang sawenang-wenang. Sira wis ngerti yen negara Ndorowati kurang negara hukum, dudu negara kewan. Layak wae yen negara kewan ana kewan cilik dadi pamangsane kewan kang gedhe. Kewan kang kalah dadi pamangsane kewan kang menangan. Kewan kang bodho dadi mamangsane kewan kang pinter iku yen negara kewan. Yen negara hukum Ndorowati ana kaya ngono. Sira majen ingsun sudaramu wis ana pangandikaning para winasis segala-galaaning Sardula ora ana Sardula kang sultane dhewe samandhi mandiri pas destaka ora ana destaka kang gigit petite dhewe ingkang iku prusangga layak wae lumakune negara hukum yen ana keburukan terak priwawaning negara mesti kudu nampa pidana nampa paukuman nang gedhe cilike dono paukuman yo sak bobot saimbang kelayan gedhe cilike keluputan sangga ngono iki Kanjeng Diwaji asmanipun manapa kados ingkang tirta amarga jo ngene sangga wigati wanten dawuh timbalane Rama ingkang pinundi dening Wiswanu niki amarga surat madaning sun ingkang sedama-dama sun kudang-kudang sun gadang-gadang bebasan gak damu-damu ing benjang kalon sira panjang yuswa bakal wisuda dadi ratu ing praja Dwarawati ingkang iku kula mumpung sresi muda semsema purita pati kautaman liring pati kautaman golek wong elmu ingkang ora cekak karo anggere negara Ndorowati golek ana ilmu kang ora cekak karo anggere-anggere negara Ndorowati niki golek wong ilmu ingkang ora cekak karo anggere-anggere agama golek wong ilmu ingkang ora kedunungan watak Pandala Budi Nasr Wampang Angkara Murka golek wong ilmu ingkang apik kanggo urip bebrayanan agung kalon benjang sira wisuda dadi ratu ing praja Ndorowati mulih aja duwe laku ban cindhing ban ciladan nuwun iki Kanjeng Rama
duwe walaku berbudi barsana asih tresna pringkul dasih aja mila-mila kemula siji lan sijine ngono iki Kanjeng Dwaji kelekuran dewe Kanjeng Dwaji kala pundi dados jimat putra kula syukur bagya sewu monggo kula nyuwun dewe tindakan Kanjeng Rama ingsun mulat pemirsani kaya kadang wanong Kaki Prabu Garkata ingkang minggah sareng Abyantara ingkang iku sun utamakake sira sirba ning sisipun Rama adimu Kaki Prabu Garkata supaya marak mangasana cedhak kaya Iswan Winantu saking Karayon nggone kepandhut kula atur berkah pangestu peparing saking sedaya punden kula kalebet Kang Juwo ya pisuan kula ngabiyanto manggih raja mboten wonten pambeng setunggal napa syukur bagya sewu kula Garkata inggih nun sewu kepareng putra ngaturaken sumuming babet sebagai konjuk penengan daping bepodo iya kula Kang Prabu umum nampi kami sukoren penggalih ugamu ana bawa laksanane kula ora yoga sakonduri puja pangestune wong parwanampi kula Kang Prabu Garkata nggone iki
putra Bathara nampi asta kali kula pundi paling staka mugi-mugi mugi dhateng keluhuran tuwin kawibawanipun putra Bathara kula Gatotkaca. Muga-muga nggih. Iki kegantengan wae. Nuwun sewu Kanjeng Rama Sangga. Kepareng putra badhe matur pasegata kesugengan dhateng kadang kula Kaki Prabu Gatotkaca. Ya wis mara aturake kersa puniki. Gimana Kaki Prabu Gatotkaca? Kamas Sangga Kundawa timbalan kamu. Ora supaya kakang aturi ambek giyo kesugengan. Iswane Kaki Prabu Gatotkaca kadang sing dak tresnani. Kuwi Kamas Sangga sanget pamunipun ribut kula. Sungkem kula katur Kamas Sangga. Untakan nampi kangge terping penggalih Kaki Prabu wis marantos ketok pinanggah. Aturake apa wigatine Kaki Prabu. Swananipun Jendrawati wingi ngetokaken dawuh. Jumbuh pangandikanipun Prabu Kaki Prabu Gatotkaca ya wis marata gake ngendikake wigatine awit mirsani mulang mirsani iswane Kaki Prabu ing suku kok mantar kapatipati marata nggih atuna apa marga jeneng sira rasa kapan kaliyan kula Gundurwati apa wigati dadi utusaning para pundenira. Nuwun iki Prabu melepat sabdo Paduka Prabu ingkang kapundhar raos kapan kangen putra Paduka kula Gatotkaca sedaya keluarga Ndrawati sepuh Ndrawati ing Prokabdan Luanem ing Ndrawati sasampunipun pinanggih rahayu inggih nuwun sewu sungkem ingkang kula aturaken Prabu sampun kaparan nampi ya ndungkap ligatos bisanipun putra Paduka kula ya dados utusanipun Prabu Puntadewa ugi dados utusanipun Rama Dwajeng Yodipati. Oh dadi utusane para pundenira lara sabae sepisan Wang Prabu Puntadewa ana kapindho Sudarwanira Dimas Werkudara ugi wigatine ngaturi nika bilih setunggal Kanjeng Paman Pangeran Jengkar saking kasatriyan Madukara setunggal boten wonten ing muningan ing mriku pareng nyorwedakaken jengkaripun Paman Pangeran munggah Prabu kinten-kinten wonten pundi jagat dimaya Bathara jagat Praditya. Pamanu Pangeran Janaka Jengkar ninggal kasatriyan Madukara ora ana sing diaturi pamit putra-putra ora ana sing diparingeti lho niki jimat urip lucu pamor jati Kakang Duryodana Ramu. Lah menika ugi boten ketinggal apa nderekake jengare Pamanu Pangeran mbok menawi awit putra Bathara piyambak Jrenate enggal menika pinangan kula Semako Sidra Bala kang tumingal Acampu Sangya Gali Lentate Wileting Gondo Warwatya Windha Gambah dipun incermet bil tepung linting mbak linting tepung ajeng wonten raseksa minggah limpasipun agung kraton Ndrawati geger padha sepawa swantenipun Windha kukira manyar ngusung susuh.
Patih Udawa ya daung nopo bejamu kowe diparingi ganjaran diparengake bukan paling sitinggil Winagara inggih mawon dipun paringi ganjaran dipun paringaken hingga sowan Lingabiyantara ngayugake piswan dinawa inggih ngesoake dawuh titahing dewa ingkang pastiyu Karencik Cirandra pasuyan Indra Sima Barong netrolir Baska kembar grana kaya prakuning Baita nutup pindho lenging guwa senajan denawa senenipun pindha para Ginabar awit Edi Peli Buisanamira ngagem jaman masuk Surtiga Kinancingan Garuda Mungkur ngagem sumping Marginepen diubah Surempati Remo Gimbal Dinudal-udal Jenaduladul Kulambrangan Nutupi Rogo Prajuki Condro Mingwalas Gong Liwang-liwong Dinawa Caraka saking Pundita punika Dinawa Caraka saking negara Parangkumbang Minggaswara lungguh sila mlepes yayah kondeming bumi wedanane Sinarata Prabu Jembar Parsna dening kepareng babar sabda pandika gegarcangan dinawa babar swanten adong kagiyating para punggaing Iswara Ngabiyantara alon-alon den ariri wong kresana ora bakal santai aja kesusu ya iki pasiban kaya pecah kabeh padha kaget umbal swara sakepenanku tandha buta ritut sing ora nganggo tata kowe buta saka ndi jenenganmu sapa kraton endi kowe ratu apa patih apa Pandhawa apa Temenggung Panjenengan sinten Raden? Iya. Panjenengan sinten? Oh iya. Ala-ala iki putra Nata Ndwarawati. Ala-ala aku iki putra Nata Ndwarawati jenenganku Samba.
Ini kaparmi terang jenengipun sinten panjenengan? Jenenganku Samba. Jenenganku Samba. Samba. Ya. Oh iki. Putra Narendra Ngurwati kene. Oh iki. Genten aku tak dalu ngerti jenenganmu sapa? Napane? Jenenganmu sapa? Sabar Samba iki buta-buting lho. Jenengan kula ya. Inggih. Jenengan kula ngadri-adri sanget. Iya sapa jenenganmu? Tiga tenung turungga moyo. Lu kok guyu? Wedi apa mboten? Ora wedi aku. Negaramu ngendi? Sinten? Negaramu ngendi? Negari kula nggih. Saking Parang Kembang. Parang Kembang. Dadi negaramu Parang Kembang. Inggih. Ratumu jenengane sapa? Jenengane ratumu sapa? Sabar sapa iki? Jenengane ratumu. Oh, ratu kula. Ya. Prabu Badra Kesuma. Prabu Badra Kesuma. Lah pangkatmu apa? Pangkatmu apa? Pangkat kula jam 7 enjang saking negari. Sing cedhak wae sing cedhak. Pangkat kelungguhanmu. Dudu pangkat mangkat iki dudu. Oh, nggih. Ya. Kowe patih apa Temenggung, apa Wandawa, apa Senapati? Nun sewu daten piye? Nggih nyun pangapunten mawon. Sebabe kula pun budhe. Oh. Dadi kowe budhe. Pangkat kula enjang boten bedug boten. Lagi angel ngomong karo buta budhe iki. Inggih nuwun sewu kula pun tuna pangrungon Raden. Ya tuna pangrungon. Nggih kok menawi mboten namung kula piyambak. Bab apa? Manusa menawi sampun sepuh menika suda sanget dayaning Pancandriya. Oh iya. Pamiringipun sampun budeng. Paningal kula menawi maos seratan boten ngangge tasmat. Tasmat ki apa? Kaca tinggal. Oh, kaca tinggal. Yen kowe ngarani tasmat. Raosipun sampun boten sekeca. Ewa semanten kula tasih dipun kalian Gusti kula. Kula tasih dipun pitados mangkani Gusti kula. Oh, dadi kowe mati. Iya. Nun sewu nggih rene mangke menawi sampun jemak. Raga kula medal keringet. Jemak. Mangke kula mandhan boten patosa budeg. Oh, ana. Nggih, syukur. Lah niki pun mandan-mandan anu digerah niki. Ya. Sabar mawon nggih. Ora apa-apa. Lah nyuruh kowe dutus dening ratumu apa karep dhewe wis wamrene. Inggih kula aturaken Raden ya. Kula dipun utus kali Gusti kula Prabu Badra Kusuma. Nggih Badra Centa. Kapuri nderek nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma. Yang semua dinaku ginjur pinaringan karayon.
terus noleh takon iki Kembang Wijaya Kesuma kok disilih gampang to. Kembang Wijaya Kesuma kok kanggo siat. Kembang sing ane gelung sinden iki kenapa wae. Aja grundelan. Bentar anakku aja kesusu. Kowe ngerti gutuk selo. Lho niki Kanjeng Rama. Gutuk kuwi bentur selo ki watu. Yen ana wong dibentur sing salah dudu watune sing salah sing bentur kuwi. Iki butuh ratu utusaning ratu. Bener luput ki ratune dudu iki wong pate mbak dawuh Gusti. Kon iki terus ngomong ya supaya ngambil Sekar Wijaya Kesuma. Kok wani-wanine ngambil mustikane Kraton Ndorowati Kembang Wijaya Kesuma. Arep kanggo apa? Kula mboten ngertos betahipun. Kula kapuri dereng ngambil Sekar Wijaya Kesuma. Menawi dipun sambut mboten bareng, kapuri dipun sewa kemawon. Pinten pis pasewaanipun dipun damel minggon menapa dipun damel mulanan. Mari dipun sewa boten bareng dipun tumbas sisan damel kemawon. Pinten reginipun? Oh iya sabar nggih Kanjeng Rama. Yen ora kembang disuwun ngambil adi sewa. Yen ora pati sewa kok tuku. Yen dituku kok ya ora pareng. Kula sambutipun paringi purba wasesa. Kula niki duta mungkasi. Kula boten piyambak. Kula mugi mriki kairing Wadyabala buta ingkang cacahipun boten gedhe. Menawi boten dipun parengaken ngambil kula sewa. Menawi boten pareng dipun sewa kula tumbas pinten reginipun. Nek menawi dipun tumbas boten pareng Sekar Ndorowati badhe kula damel Karang Abang. Kula wontenaken Brambul Geti Sarabanu Ganggeng Rambut Tendul mripat bener ora.
Nyambani mongko tepat kok Kanjeng Rama. Ingkang perlu aja gedhekake perkara. Tembung sing mentereng aja seneng gedhekake masalah. Apik-apikan anten. Golek mungsuh ki saka gampange. Ning golek kanca kuwi angel. Iki utusan ratu nganti diparingi dawuh mau wis matur yen duta mungkasi iki buta kabeh bisa nguluh ati ning dina iki aja nganti ana apa-apa nulingi Kanjeng Dwarji aja kaya bocah cilik terus pantes nodi malah latih paling pikir nyastuaken dawuh badhe kula samudal wonten ngalun ning dirembug sing apik niki dipun aja nganti ana pasulayan iki kita kok malah ngantuk inggih damuni badhepun paringaken karana ngambil menapa kaprana nyewa menapa dipun tumbas kemawon menapa sampun samekta ing damel nglayani perang kaliyan Wadyabala saking negari Purwana apik-apikan aten gawe lajeng apik-apike kaya dol tinuku ya matur kesuwun sapinten reginipun kok metu njaga dhisik enten ana ning alun-alun aku tak nyuwun rega sing ora perlu nyanyanan dadi engko Kanjeng Rama maringi rega sepira aku nemoni kowe alun-alun monggo aku tak kandha karo kowe regane sepira inggih Nenun sewu piye upami mangke badhepun sadhe dipun regi kalih yuta ya nggih kula wantun kula aturaken kalih Gusti kula kalih yuta ning mangke kula badhe numpamaken dadine 3 ning panjenengan bertaipun kalih ya ora apa-apa wis malah temen sampe mati bar kita madian karo kinten lho yen suwe kepriye ora kepriye menawi dalu padha kula matur kesuwun apa badhe kandel semiyayam krin menapa nggih
Kanjeng Prabu Gatot Kaca. Kula nuwun dawuh timbalan Prabu pepunden kula. Sliramu tindak Prindrawati lho kok ana kedadian kaya ngene. Aja kaya tamu yo yen kaya ning negarane dhewe. Amarga iki watake buta iki dirake peringkat budayane mulu yen dipundhuke adiku adiguna. Watake buta iki asal kecekupan kekarepane dhewe ora eling mring kacintrakan ning liyan. Oh iki. Lan iki buta pere-pere. Cahyane Kawistara. Daun apa kan dirembuk sing apik. Aja nganti ana pasulayan ilmu dene dadi ana pasulayan. Ingsun mati-mati. Umpama dadi peperangan. Ngono iki. Yen enteng padha dipikul, nang yen abot serake. Menawi enteng lajeng dipikul, yen enteng pikulen nang yen abot serake. Ngono iki kanjeng ngomong. Nuwun nggih Kanjeng Prabu Tyaki, kula nuwun dawuh timbalan Kau Prabu. Kakang Dawa, kula nuwun dawuh timbalan sira punden kula. Aja kaya bocah cilik netepi padatan. Nuwun ing ngetokaken dawuh. Oh nggih, ngetokaken dawuh. Lengser saking kepaksa sono. Ngeken kampalan kencana esto tekan kula. Maya samiji sing usah Pendito Jawa sesukane dikotan kepala ora wali. Narendra pinunggih dening kula sagari sabdane Blodang Cinandrawindra Kresna Prawitasari. Kresna Prawita kaya gancang jeneng situ atas sing kertas. Sinarata dituwun saking tepak sesama kemangga dene batur giran bedene wor bodho salimpi sesareng pamboyonge songsong gawat. Dinata kemandro gembyar Windyasaratik bulan Gadari.
Mancing Gaton Kacaton semulus Raharjo gantorin cariyos dagalono pira kan cedak nedakake kabeh gambarake menawa taman Edipati lan Gaton Durwati saling para cedhi saka nyangka-nyangka der saka nyangka-nyangka dayung yo kuwi jeneng lagu sapa sareng yo nggih
kon campur saringan. Iya. Aku tak takon karo kowe nduk, mundhut pirsa babat kawis menapa ya. Kowe karo aku wektu iki nang desa apa kecamatan ndi, kabupaten ndi. Boten patoso apil kula yo dereng apal kula. Yen kowe durung apal tak ngerteni. Yen ora luput iki dasane Kabunan. Desane desa Kabunan. Teleponnya monitor bae. Taman Kabupaten Pemalang. Oh ngaten kok bingung kok apal yo. Aku mbiyen iki sering banget prene kok, Nduk. Yen kowe bocah wingi yo nggih nembe menika iya. Biyen iki wis pirang puluh aku ditangkap ning dusun kene. Zaman Suwargi Bapak Sadam Si Sugeng. Oh, nggih. Biyen sing kagungan gamelan iki penjane Bapak Sadam Suwargi. Aku yen pentas mengkene mesti nyewa krono. Oh, nggih. Lah sakniki iki lah ora nduk. Wong jare kagungane lagi dhisik ning ndi dadi maksud aku nggawa gamelanku dhewe. Oh nggih mboten napa-napa ya. Iki ngene yo nduk janjane aku saben bulan iki wis ana 15 taun lho aku ora pene. Wis ana 15 taun. Sampun wonten ana saben bulan saben taun ngarep-arep ora ana sedulur Kabunan sing nimbali aku. Lah iki nembe wengi iki lho. Jane tak kata sing kepengin tanggap ning jere kelarangan. Jane tak ora kok. Aku ki ora durang, aku ki ora nglombok. Winane aku bulan wingi lho durung iki ning desa Tengen. Wetan ini aku ditangkap itu ono yakin 22 juta. Lajeng wonten mriki separone kok mau dingendikane dening Bapak Panitia dingendikake. Daya-daya aku kangen banget karo sedulur taman khususnya ing Kabunan kene. Oh, tunasata bati sanak. Oh, ngaten yo. Lah mungkin kapan-kapan wonten ingkang nimbali malih mudhun maneh regane ora apa-apa. Ngaten iki mudhun maneh ora apa-apa. Ning sindene siji bae bojone. Ngaten iki go guyon yo nduk ora apa-apa. Sing cethake aku matur suwun. Mirah Ibu Jumirah isi sugeng nanging wis dadi kades. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kakunge sing dadi kades, alhamdulillah. Wonten sinden kok diarani lurah. Lajeng Ibu Wahyuni isih sugeng wis ora kersa nyinden. Awit rambute wis putih. Oh ngapi yo. Nek sinden remane putih yo wis isin ora kaya dalan apa mumpluk kaya di kapuk ora apa-apa. Oh ngaten yo. Lanjut iki aku matur suwun banget karo Bapak Panitia khususnya Bapak Kades Kabunan sumberambat ring warga masyarakate lan uga matur suwun Bapak Muspika kang sampun ngrastoni kula dipun paringaken nyangkik wonten mriki dalu menika. Nggih mugi-mugi dengan kesayangan menika kula nderek ndedonga mugi-mugi pengen sami panjang yuswa saged pinanggih malih ing wekdal sanes amin. Lan muga-muga rampungi iki kanggo paripurnane mbok menawa resepsi HUT RI ingkang kaping 60. Muga-muga mburi karine tumus mring kabeh para warga masyarakat ing Kabunan padha guyub rukun gotong royong sing regen bangun desane. Oh ngaten yo iya. Lan muga-muga tulus kang saruti nandur murah kang saruti ruku ingkang penuhi gotong royong guyub rukun kok nduk ngaten yo. Nggih kula nderek ndedonga. Lan yo ngene yo nduk
iki aku tak ngaturi Pak Sugoto marang Bapak Panitia munggah mring Bapak Kades lan munggah mring Bapak Puspika yen ana kang rawuh. Badhe menapa aku bakal ngaturi Pak Sugoto lakon campur sarinan saketara monggo. Aku tak ngademrene yo nduk monggo-monggo. Aku tak nuding wengi iki aku nggawa sinden papat penyanyi campur sari ora. Mriki ana bintang tamune. Bintang tamune sinten? Ibu Wahyu Retno Inten alias Ibu Sudirman. Oh, Ibu Sudirman yo. Ibu Sudirman. Lho, tirosipun Bapak Sudirman ugi saweg pentas golek. Ning abot-abote sedulur lanang dudu sanak dibuka dalu. Penjingane Pak Dirman karo aku iki kaya sedulur petokan khusus bulane garwange disumbangake mrene. Dipun sumbangaken iso. Ngenjang boten nampi jatah ora malah nyangoni kon yo. Syukur. Nuwun sewu Bu Dirman. Bu Wahyu Retno Inten. Kula nggih nyuwun dipun sambung swanten Ibu nggih. Nggih, saged. Nek umpami panjenengan nggih nyekar kalian berdiri kersa mboten. Oh, kula kulino. Oh, kulino kalian ngadeg. Nggih. Nduk dipun Bu Dirman kulino kalian ngadeg. Nggih, sak ngadeg, sak boten. Oh, nggih. Badhe wonten inggil menapa wonten ngandhap niku. Nggih, ngandhap panggung napa? Itu niki nek panggunge niki wonten tikate. Nggih. Ajeng wonten nginggil napa wonten ngandhap. Seringipun kan biasane wonten nginggil napa wonten ngandhap. Kula kulinone ten nginggil. Ini jajane sinden ngadeg wonten panggung wayang niku jane kurang etis ning mboten napa-napa. Uger pengen sampun kisalaken Subosita Tata Krama unggah-ungguh nyuwun pangapunten kaliyan kanca ingkang sami lenggah. Ibu nggih. Nggih. Lan utami nyuwun pangapunten kali kula. Pripun nggih? Nggih. Anu astanipun nganten mangke kali kula maju niku. Iringanipun Mas. Sugeng dalu Mbak Cangi. Sugeng dalu Bu Dirman tuh. Sugeng kepanggilan dusun kebunan nggih. Nggih. Nuwun sewu. Pripun? Nyekar mlebu boten cocok kali penggalipun kirang menjiwai. Nggih, pripun? Pilihanipun panjenengan menapa monggo? Pilihan Bawa nggih. napa kula badhe taken penonton? Monggo. Mundur napa, Pak, Bu? Campur sari napa? Hah? Samping gunung. Orang blenger samping gunungku. Samping gunungipun kadhenake Bu. Nggih, pripun? Seniki bawa mawon ning bawa peluk niki ngersaken bawa menapa panjenengan. Menika khususipun kagem kanca tani, Nggih. khusus kanca tani kebunan mriki nggih. Nggih. Langgeng kanca tani nggih, Pak. Monggo. Nggih. Kanca tani nggih. Nggih. Monggo kula mawon wong. Kula diwuli kali Pak Dirman. Pripun? Mas Gino mangke bojo kula dimo ngantenipun. Oh nggih. Mboten kula mboten badhe ucul. Oh nggih syukur. Monggo.
Budirman. Dalem. Swantenipun panjenengan niku pimit kuno nggih ngaten niku. Niki turahan. Awet tanggal 17 Pak dereng Nggih. Pasel. Kali Pak Dirman Nggih, sampun nggih. Saderengipun kali Pak Dirman swantenipun nggih ngaten niku. Nggih ngaten. Nggih, syukur. Monggo. Isen-isen lagun menika wah saya sangat niku kangge tepo palupi. Nggih kangge kanca. Tapi sakniki nggih ditembangaken ning mboten usah mawa lagu. Kados dene maca serat niku cobi. Ing ngapun menika isen-isenipun menika lho saged guna. Cobi. Mboten dipun lagokaken. Mboten usah. Ilir-ilir tandure wis sumilir. Nggih, terus Konso tani. Nek boten nembang ngangel, Pak. Angel nggih boten napa-napa sampun. Kang padha makarya. Oh, nggih terus. Sinawang lejar ing galih. Oh, ngaten. Parine lemu-lemu. Nggih. Katon subur nyenengke ati. Nggih. Terus wong mboten ditembangake pun kepenak. Mboten napa-napa. Langgamipun nggih Pak nggih, langsung nggih. Mereka kemawon, mereka ngira pantes minangke lagun bundutan Bu. Bawanipun kala wau niku ning dawuhipun dawah Nyidam Sari. Nggih. Dados Mas Nyidam Sari.
samangke legamin mangke goro-goro mulai dengan lagu minangke lagu bundutan wonten ingkang ngunduti lagu uler kambang pelok mangke ngira pantos kula kepengin ningali uler panjenengan nggih. Enggak. Yung apa nduk? Tasih lakon bundutan sing maringi layang wigatine mundur lagu ki akeh banget ki. Ning aku tak matur sadurunge menawi mangke dereng nekapi wektalipun kula ajengaken wonten wedal goro-goro. Ngaten. Ya. Aku tak disitake pundutane Bapak Kades kagem Pasugata. Rawuh panjenengan sami ingkang wonten lebet semawon ingkang pirsani saking Jawi. Menawa minangka Pasugata saking panjenenganipun Bapak Kades pundutanipun kalih rupi ingkang angka kali mangke menawi gara-gara ingkang Mas Tunggal menika pun aturaken
lagunipun napa yung Mister Mendem. Mister Mendem jo Ning ngene ya Nduk pripun? Wengi iki kok ndilalah. Anakku sing ngasta kendang, biasane ngendang campur salinan. Wengi iki ora teko. Margane kaset mesti mbok ora lulus ujian apa aku ora ngerti. Lah saiki ne dudu anakku nanging putuku supaya ngendang sik. Bocah sing isih ana tingkat SD. Kelas 6 bocah cilik. Rambutnya dawa ning lanang dudu wedok. Mereka putuku dhewe. Lagunipun Mister Mendem. Pakai tambahin mas. Dengan kapure nyekar sing tak tibani. Mbak Mister Mendem yo isih kepenak putuku. Ni Mas Fitri. Ayo Fitri. Jumenang njowo karo kanca-kanca sing doliskan lagune Mister Mendem sing ngendani dino upama kita karo apa kanggo latihan mental kok Nduk. Iringane Mas. Ngendangnya gini loh.
enggak gentenan karo liyane. Pundutan lagun siaga kondo. Dengan mulut lagun menika panjenengane Bapak Kades kondo. Malah layange ana duwite 50.000. Ning Pak Kades kuling duwite nang besi dene Pak dalang. Matur suwun Pak Kades. Ngaten niku. Iya nduk, lanjut iki aku tak ngatur lagu sepisan maneh. Iya liyane mengko yen goro-goro. Lah lagu ing pripun aturaken menika isih swara pelok. Swanten pelok bisa. Badhe pun aturaken kalian sinten? Iki ana pesinden saka Purbalingga kok. Sinten? Ibu Inung Indriani. Mengkali iki Ibu Inung liya-liyane mongko yen goro-goro sing rupa-rupa lagune. Ngaten monggo. Bu Inung Indriani monggo kuwatir berdiri Bu. Iringane Mas. Sugeng dalu Bu Inung Indriani. Sugeng dalu. Nggih. Kok bendange mangu dari iki napa? Anu PP teh ucul kok. Ning jare wong pengen mboten ngangge selendang mboten napa-napa kok. Nggih ta. Dasun dene sisaran saking ajengan kados menawa. Kados midodari Bu sampeyan. Menawi saking ngiringnya. Kados pramugari ningen. Menawi saking wingking Mas. Kaya kunti. Agak. Lha kok Ibu? Napa Mas? Mboten usah kadeng napa-napa, sae sanget. Nggih, udari sedaya mawon. Ampun ngoten mungkin sing nonton do mlayu. Nggih Mas nggih. Nggih. Masa kon ora nganggo napa-napa. Nggih. Terus pun dawuh napa Mbak Limbo? Minangkane pundutanipun saking Pak Panitia. Nggih. Nggih, malah pundutan saking ibu-ibu PKK mbok menawi ing sami ngurmat konsumsi. Lagunipun Gunung Galunggung. Oh, ngeten. Nggih. Bawa Gunung Galunggung. Bawa Gunung Galunggung. Nggih. Ganti lho cilindang putuku sing sijine. Wah, nggih Mas Gandik. Waduh jan. Niki kaya panjenengan sedaya nggih. Nggih. Niku mau putu kula Sing setunggal sing rambute panjang nika nggih kakung. jaler. Niki nggih kakung. Jan, sayange kok kula buntuan lho. Ajeng napa sampeyan? Mboten ngoten maksudnya tak pek mantu ngaten. Kok panjenengan mawon dateng panjenengan kula Blumbang kula Jumberne niku jalan sedaya. Terus kula juga wedokan. Monggo butuh iki. Kudune guyu aku nggo wedonan jumbo jan. Ora guyu ke. Halo Mas Yoga. Ade, ade to. Mboten wonten pun ningali niki lho Mbak Cange. Pripun? Sinasa sampun yuswa ning jan. Golek gramaki bolongan isih titis sangat. Lah wong nek nyuri mboten grawaki bolongan pun. Oh, ngaten nggih.
Atas-atas sih Mas Yoto. Niku pucuke dimut. Nggih. Aset. Eta budak sakuring-kuring sing nyuling budak tumane jengking. Terus Jadi bocah cilik kok wis gelem ngerjani wong tua. Ini kali-kali niku pancen putu kula ingkang kula donga-donga yen kewahyon kula dongaken gentos kula menawi kula pun mboten dalang kok niku Bu. Tapi kula nggih meling kali putu-putune niku. Ditiru bae sing apik-apik mawon. Terus Tapi nggon royale aja ditiru. sing jenenge ya iki nang ndi ning saya. Masalahe mboten ngoten royal niku warna-warna lho Mas, Mbak. Pripun? Royal niku mboten negatif, royal niku bangsane boros duit. Oh, ngeten. Terus boros pakaian, Iya. terus boros cewekan. Terus Mboten ngoten wong kula begumun jenengan jan wis ujarku wis yuswasa. Oh, garwane ngene sinau banget. lah nggih menurut ranjang niku kok. Nurun ranjang dadi niku adine. Nggih. Niku yarane Gragas. Sebabe Wong sing kudu adine Bana. ngono jenengan Ngono mami. Benar nggih, Mas? oh mboten seneng yen pripun kejaran. Nggih, bojone loro melu kabeh. Loh, ampun Cina jero mlecai lho siji. sampeyan. Hah? Ampun mlecai lho. Nah, Niki, Bu Yani. Pripun? Kula gadah bojo kalih mboten Nggih. tedeng aling-aling blakutan terus terang ning blablagan. Nggih. Niku kawinipun nalika tahun 84 ngantos saiki tur tembung sak umat. lagi ya Mas. Ngoten. Blablagan. Nikahane bareng nggih. Nggih. Dahare bareng, dahare. Nggih. Terus anu becere bareng. Wis terus ora bareng, ora bareng. Enten sing gentenan nggih. Lho, Nggih, Mas. timbangane ngakune bojone siji ning benahane pirang-pirang temriko-temriko. Suka blak-blakan Nggih, pancen. Tapi kula nggih remajan senang sampun yuswa sepuh bojone ayu banget monyor-monyor nganti kaya tomat bosong. Bojo kula kadho petinju mboten kadho. Mboten nek nganggo tomat niku kan abang mengini monyor-monyor. Terus pundi menika makan? Nun sewu, pundutanipun lagune Napa? Kopi Lembada. Oh iya, kepilan beda. Dadi Mas Kopi Lembada.
Mane gara-gara kula lajengaken campur sanitan kain dandutan. Nduk debundiyung. Bendhe keraton kok muni ngangkrang tondo. Ndurwati ana siaga siji. Nduk.